ana tetembungan karep becik kuwi mau durung mesti yen to dadine bener. Karep sing becik ki mau durung mesti yen to dadi bener. Sedya bener durung mesti yen to dadine becik. Karep bener lan becik durung mesti yen to perlu. Karep bener becik perlu durung mesti yen to pikoleh. Aku tak takon karo kowe, nggonmu kepingin rukun karo Pandhawa, nggonmu rumangsa prihatin Pandhawa lunga saka Ngamarta, terus kowe kepingin ngayomi Ngamarta merga Pandhawa kuwi padha getih lawan kowe, tegese padha sedulur. Ngono kuwi karepmu ki mung ngabang-abang lambe apa pancen metu saka atimu sing paling jero. Iki tak garis ngandhapi sik, tak kandheli sik tembungku. Nggonmu duwe niat kepingin mbelani Pandhawa ki mau mung kanggo abang-abang lambe apa pancen tuwuh saka pernuling rasamu sing paling jero maragake Wangsulana. Mboten wonten tembung abang-abang lambe monggo memper-memper menika mboten. Lair batos, lair batin, lair batos. Bumi langit ingkang dados seksinipun saestu labet kula ngrumangsani Pandhawa menika sederek kula, Pandhawa menika kadang kula, menika sedulur nom kula. Oh iya iya, ya wis. Puniyang rumangsa bombong Kurupati kula wonten dawuh. Wong tuwa ngendi wae ya, nggih wong tuwa ngendi wae. Suwarga neraka ki mau mapane nggon rasa pangrasa. Ora ana wong tuwa sing kepingin anak putune padha cengkah, ora ana wong tuwa sing weruh kepingin menangi anak putune padha jegal-jegalan. Beda panemu padha padu, beda pilihan padha sengkek-sengkekan, beda agama padha tendang-tendangan, beda kapercayan padha plerok-plerokan. Wong tuwa tekane simbah nadyanto durung mati yen meruh anak putune padha urip daya dinayan macinamat dan bantu binantu gotong royong. Wong tuwa kaya ngono ki mau nadyanto durung mati rasane kaya wis munggah ana swarga tundha sanga. Ning kosok balen wong tuwa nadyanto durung mati yen meruh anak putu lan anak tedhak turune padha ora rukun rebutan warisan, sithik-sithik padha padu, sithik-sithik padha jegal-jegalan, mbedukal mursal ugal-ugalan ora ngerti marang tata krama, persasat tingkah lakune anak ki mau kaya ngraupi telek marang raine sing tuwa. Wong tuwa sing kaya ngono ki mau nadyanto durung mati ning rasane kaya wis mlebu neraka jahanam. Ngerti apa ora kowe? Nggih. Wis aja padha padu ya, Nggih. Lelakon sing kawuri dadi kaca benggala. Wong semene iki padha ngerti Kurawa Pandhawa ki ra bisa rukun. Ning sebabe apa Pandhawa karo Kurawa kok ora bisa rukun? Ora mung perkara siji to. Mung perkara warisan negara Ngastina. Kurawa rumangsa duweni warisan Ngastina, Pandhawa uga kukuh bakuh kepingin nguasani warisan negara Ngastina. Warisan ki bondo malati lho, Ngger. Warisan ki bondo malati, bondo sing asale saka tinggalane leluhur. Mongko kowe mung kari nemu, mongko kowe ora meres keringet, ora adus keringet, mung tengok-tengok nemu kethuk. Bondo warisan ki mau yen kurang prayitna oleh ngopeni malah dadi sukerta tumraping kulawarga. Tuladhane ya kaya Kurawa karo Pandhawa ki mau.
Mongko sejatine yen dipikir Pandhawa karo Kurawa kok ora rukun ki sing marake ra rukun apane to, Nggih? Apa ora isin? Upama Pandhawa Kurawa ki mung sak derajat wong arit, mung sak pidak pedharaan wong kere mbing kanane padha rebutan warisan ki memper. Mongko Pandhawa kuwi ya tusing andana warih, Kurawa kuwi ya tegak turune wong ora baen-baen. Kok remeh temen. Negara Ngastina kuwi upama ki tak tarik mendhuwur sisan. Negara Ngastina kuwi upama mbiyen gelem dadi ratu, sing dadi ratu kuwi dudu kowe. Negara Ngastina kuwi upama mbiyen wong sing arep dadi ratu kuwi gelem dadi ratu, ora nganti ana lakon Kurawa Pandhawa rebutan Ngastina. Merga Ngastina kuwi nyata dudu hake Pandhawa, dudu golongan Kurawa. Nggih. Kowe ngerti? Negara Ngastina kuwi mbiyen kagungane Prabu Sentanu. Prabu Sentanu kuwi mau duwe garwa jenenge Dewi Gangga. Prabu Sentanu entuk garwa Dewi Gangga. Dewi Gangga kuwi widodari kasuwargan. Gelem digarwa karo Prabu Sentanu ning nganggo perjanjian. Aku gelem dadi bojone Prabu Sentanu ning kowe ora kena ngelokke apa sak tindak tandukku. Mongko bareng wis kelakon omah-omah Dewi Gangga karo Prabu Sentanu kuwi, pendak-pendak Dewi Gangga kuwi nggarbeni utawa pepekpaja. Tegese iki meteng, pendak-pendak bayine lair, bayine mesti dipateni dilebokke ana kali Gangga. Ngono kuwi nganti putra sing kaping 7 pendak bayi lahir pateni, pendak bayi lahir pateni. Prabu Sentanu ora bisa apa-apa merga kalah janji. Lah bareng anak sing angka 8 Prabu Sentanu wis ora tahan. Bareng Dewi Gangga arep mateni marang putra sing nembe lahir ki mau dipenggak karo Prabu Sentanu, "Aja. Bayi kuwi anakku. Kuwi getihku. Kuwi dagingku, aja mbok pateni, mbok lelepke, mbok larung ana Bengawan Suwi lho Gangga." Bareng Prabu Sentanu ngucap sing mangkono ki mau, Dewi Gangga banjur melehke karo Prabu Sentanu. Yen ngono kowe nglanggar marang perjanjian sing wis tau disarujuki. Gandeng kowe wis nglanggar marang perjanjian, aku lila ora mateni bayi iki, ning aku kudu pegat karo kowe. Lah bareng kaya ngono Dewi Gangga ilang saklawase. Bocah bayi sing isih klepot getih ki mau nuli dibondong karo Prabu Sentanu, diopeni nganti semene tuweke. Kowe ngerti bayi ki mau sapa? Sinten? Aku bocahe. Nggih. Laire Dewa Brata, aku bayi wis ora duwe ibu. Mergo ibuku tegel mentala ninggalke nalika aku isih butuh suson. Terus bapakku Prabu Sentanu ngalor ngidul mung ngeneng-ngeneng marang tangise bocah bayi sing isih wujud bayi abang mambu getih ki mau. Diopeni sak iso-isane, masana bayi bocah ki mau wis umur 2 taun. Diparingi jeneng Dewa Brata. Ora tahan urip dhewe supaya Dewa Brata kuwi mau duwe ibu suson, mula banjur nglamar marang salah sawijining wong madon saka negara Wirata jenenge Dewi Durgandini. Bareng Dewi Durgandini dilamar karo bapakku Prabu Sentanu, ditampa penglamare bapak, ning Dewi Durgandini njaluk syarat. Aku gelem nampa panglamarmu ning syarate besok sing dadi ratu ana Ngastina aja sapa-sapa kejaba anak turunku. Rumangsane bapak Sentanu aku. Ning jebul Dewi Durgandini sadurunge nampa panglamar saka Rama Sentanu, Dewi Durgandini iki wis duwe anak siji patutan karo Begawan Palasara ingkang dijenengi ya kuwi Abiyasa. Kalah janji meneh bapakku. Bapak arep mundur mergo ngelingi bapak duwe anak jenenge Dewa Brata ya aku iki. Ning bareng bapak arep mundur, aku dadi anake lanang wis nalar, aja apa-apa.
yen pancen kowe tresna karo Dewi Durgandini tampanen syarate aku ora dadi ratu ora apa-apa sing dadi ratu karben Yai Abiyasa anak gawan saka Dewi Durgandini ning bareng ngono Dewi Durgandini ya ora percaya karo aku Dewa Brata iya upama kowe nrimo memper mergo kowe kepengin bapakmu urip seneng